Hai, Long Ayu, Ali Wedi, matur tiwas busuk. Iji pada kiyangan di kerjaan ni. Udah edan. Ah, enak aja di wong edan lah kapaje ke bebas. Tiwas menak... kita sih lagi lara tak tahan tahan. Ah, betul lara laraan bawa pada kelewani temen. Setan butuh. Situ setan udah tahu beta joyok dinaikin. Weh, weh, si kile cantik cil mang si kena hasawan bakal butung. Aduh no. Mama. Tiwas. Iya ampun. Kenang apa pipine paman? Kenang kepedep ning musuh nok. Yang ya pada kelewane temen sih. Kepedep papane. Ora kepedep ora apa kini pipi kaya kene ga dicelenong-celenong. Jadi perong-perong bae kok. Eh kepedep ning musuh lagi perang. Ora kepedep ning musuh ora apa ditabrak ning motor. Setan. Weh, lagi nyabrak ning trotoar ana motor liwat tabrak bat bae. Nabrak raine dah. Iya jadi kok. Jadi kenang apa? Kenang kebetep di musuh gitu. Ora, kenang motor. Kenang musuh. Motor. Musuh. Motor. Musuh. Musuh. Motor. Ya. Oh, iya baik. Tak si mandi. Percaya. Jadi kenang musuh. Kenang musuh no kebetep. Ya ampun. Ya wisik sabar paman. Tahan baik dengan ya. Tahanan baik, tahanan. Ditahan. Tahan paman. Tahanan baik. Kin butut nang apa? Kenang kepeprek ning bata kok no. Iya. Kenang apa? Peprek ning bata. Jare sapane ora? Jare kita. Belik. Kenang gagange ngarit kuno. Lagi ngarit cuket gagange ngantem matane dhewe ku. Ku. Kenang peprek ning bata. Ku kenang gagange ngarit. Nang bata. Kenang gagange ngarit. Bata. Kenang bata. Ngarit ya. Waduh, iki tasiman keper ciro. Dadi kenang bata. Nang bata kuno. Ora kenang gagange ngarit. Ya wis sing sabar tahan bedik oh, tahan baik. Tahan. Ar. Tombak nok. Waduh. Kok setombak bako no. Wis katayo kenang nyekop. Kong o kenang sekop pun. Kenang tombak. Kenang gagange sekop. Tombak. Kenang sekop. Iku sekope. Kuwi sekope tugel ngantem mataku. Oh, sampai toal. Kenang sekop pun toal ya, Bang. Kenang tombak kok. Kenang sekop. Tombak. Sekop. Tombak. Tombak. Sekop. Cari gak cari. Saya percaya. Ya wis tahan bedikit ya. Tahanan bedikin. Tahanan. Kin kenang apa? Ya ampun. Ada. Kenang menok. Kin sing duwi para menok. Mula-mula katanya merembah. Gubli kena ngantuk. Yang iya ngantuk. Lagi ngantuk. Tutup menok. Lagi ngantuk cekuk. Mata nembar mesotan nahan dilara. Waduh, sebelah kecakar, sebelah ketapok. Ketapok ding apa maning? Yang ding busu ora. Ora kenang ketapok ora apa kudu kenang WC kudu. Ketapok. Kenang WC. Ketapok. Lagi nek dibata ku WC nek ku copot ngantem mataku. Lah. Kuya kuda tukang. Yo iya ku tukang ci maning. Lang perang. Lang perang. Aduh, kapan perangnya wong kenang WC? Mau sekarang. WC kenang WC. Nang tabok. Wesi. Tabok. Tabok. Mesi. Aduh. Ya wis. Ditahan bedinginnya. Tahan bedingin. Tahan. Tahanan, tahanan. Tahan. Tahan be, kok gak ada di tahanan. Royong sih gak. Mara baik kok. Nang apa nok? Latar kain. Bisa aja selewa-lewa nang durung makonan begawis makonan sirak ini. Durung makonan sirak ini. Oh, bisa aja ketiakan guru. Oh, jadi. Oh. Sampai soal ayang konan guru, mama. Ya, kakelewanya kenang penyakit setrak. Setrak kesesepul. Ya kan asing beli bisa lu ngakak. Setrak? Iya, kok. Nang apa kuno, mama? Kenang kecangkol di rajak, guru. Kenang
lewani. Asale ngutak musuh, ana raja kusi beli katon. Waduh, kecampur. Kakang, orang ngutak musuh apa ini? Ngutak bocah cilik, si ngarepan ngutak odong-odong. Ya kiko, ketiban odong-odong ini. Odong-odong yang gelipang dan dini dewek ini. Oh, jangan kiki kecampur ini odong-odong. Cangkul rajak kok. Odong-odong mani. Rajak. Odong-odong. Rajak. Rajak kayak. Odong-odong. Ya baik. Ya wis pagenan ambaga ditahan bedikit ya. Tahanan becil. Kancil kenang apa? Lakin kenang celurit jenok. Aduh. Kenang celurit apa aneh mani? Duduk kenang celurit. Kenang gebreget tahu. Nih tahu ditaruh nih gebreget jeprat. Ngantem cungur kiki-kiki. Lagi perang menang celurit. Orang-orang lagi perang orang apa lagi nyitak tahu. Aduh mani. Itu sebenarnya abang ireng nih. Abang ireng aku nih di belang-belang ini. Gete-gete. Kerang. Lewane raik tarka. Sirane maning. Kok menang celurit dipencet. Ya mani ngake sekarate. Mocar magaga keras. Jadi kerang. Menang celurit. Menang gebrek. Celurit warga brek celurit celurit gebrek kepret sira ya wis tahan bedikit tahanan benang tahanan cici tahani benok ya wis enak ditahani paingan ning jero langka wis laka langka amblas mendi amblas mana mimi suci ah kenapa amis amis Anggis paman beli semene bengepet beli nenes ndelang sampean masa nenesan ndelang sampean madre kaya bleng apoy nenesate ndelengaken Joni bohe nak nak nenesan nenesan sia menak sih dengan siap aneh ayam bu teman dengan siapan ini kan ndelang kita mangan nes ari sampean sing deseng cuma pipine iya pipine tetep nok mung pipine bae ya ya beli kan tapi kenang apa Joni geseng-geseng kabeh klak-klak bae seneng bakal batur dina diece ku weh ati arti deh enak ari Joni mak ini geseng kabeh gak beli kenang perang beli kenang kebakar beli kesengsoten kini gawan hari bocah gini lah ya wis aja dikandak nama nih hari gawan mah ya silam mau silam sing pengen mulaga orang baik gak dipengen mah putih ngapa bisa nih gawan ya ada nama nok asalnya makin pengen lagi tau lahirnya mah putih iya bener warana mung lagi umur 5 tahun kan digawan yang bok bapane pesir ning pinggiran laut iya pariwisat iya orang lagi adus ning pesisir ana iwak sontong disempur nang iwak sontong aduh mulane dadi ireng bergedrek langkah sing meleng-meleng acan ngono ya alhamdulillah batur masing cukul rambut kin mas ronggot lala dudu seronggot iki mah miskum ya seronggot miskum seronggot seronggot miskum kepret sira kali bocahin manok beli perang diapa jadi kutu geseng ku gawan gawan orang beli perang orang cari siapa sih maniki di kabe gak beli pada waru perangnya kita mah sirana perangnya ini ngerti kabe gak beli pada waru kita mah perangnya ku mandiri masa perang mandiri darahnya perang pribadi kita mah langkah pribadiku anak kita mah nganggone gak wirid supaya perangnya menang kira aku bisa wirid ya bisa nih kan kayak ngapa rokok nah wirid ya kita maki bismillahirrohmanirrohim enake wayamene wadaknya kopi jabur ya kacang gawi laka kacang gawi keripik pelinjo laka keripik pelinjo keripik bolet laka keripik bolet keripik gedang laka tasiman panggung jajeli sirak ya siapa konen wirid kita mah duduk wong wirid karena gak wong apa sih kuniku wong bertamu iya iya bukan kambis gagal disukui iya toli ya wis di perang dia papa wis dia papa jadi sing penting kin tugas sesirang ngobati sing terluka luka ngobati yo ya. Lurobat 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 njokot kotak obat kotak ana kotak obat ana warnane putih ah duduk kotak obat ana warna putih mah hi beca nabrak sira ana tulisane oh ana tulisane P3 oh jadi tulisane P3 beca lo as
Sabar ya paman, engkau diobati. Sabar menok. Iya sabar, kau diobati tahan paman. Sabar sabar maning nok, rebutan barang aduman. Kau ngeten nih Joning kau. Hehehe, di tampan anak, di kagian. Kuna ya abot apa? Iya, bu. Si, enteng gunung. Yang ya enteng sampai singarannya abot. Si berkat. Ya berkat kayak beli sandiwara baik mana? Kayak enggak wagapa baik. Ada dia temen, ada teh wong second mah. Second tak bekas. Ya karena etika. Iya. Action. Iya. Oh iya pak. Iya. Buka dibuka sah. Buka. Buka. Oh buka. Buka. Oh iya pak. Kagian dibuka. Itu cokor itu. Ah, iya iya. Kayak cokor bagus baik. Nganggo sepatu macer ladang kayak nyutan. Menang kan? Udah sepatu apa kayak nyutan? Ayo sepatu li nemu neng bulakan banyu kah? Sing perlu ditensi ditensi, sing perlu diobati diobati. Ya terlebih dulu ini atensinya dawa sekali. Ya diperiksa dulu, diperiksa dulu. Siapa sing penyakitnya berat diperiksa dingin. Kamraja ditandus di jeroe. Ayo diperiksa dingin. Lo lojep. Nah, ini apa sudah ini? Ki arane ki atensi. Atensi. Ya kan yang peranti beriksa ki. Durung oli atensi mah. Ya hari kici kini. Kin mah duduk atensi kini. Apa arane? Bakal kin ki peranti nyolok listrik. Temen aku boy. Peletak ke petes setan. Salah sih nama duduk kuat. Ay dari salah ke dia. Salah. Iya. Jadi paman malukane jeruk. Nah, Dijahit baik ya. Oh beres. Lukanya kayak sebetul nangka gede. Dijahit paman. Gunting dingin. Iku daging pating seriwil. Masa ya digunting mah? Ya digunting dingin kan berapi. Barang anu sampah digunting ini. Entah. Tadi sampe pengen dijahit beli. Mong. Entah. Orang gila mersing pengen mulai. Gak bisa ditepak orang bulan ini. Tapi ngaras waras. Entah orang bulan. Teka mati. Obat. Entah. Orang kaya konon teka mati nih. Orang kena diwarai wong dawuk kok kon ditabani. Obat ana beli. Ana ki obat. Bukan obat sembarang obat. Ya kakak kan beli lakak lah. Wis anu, kalesan sekretaris wadon ya angel. Kok kon lu robat gak angel. Ya lakak. Wis lakak obat mami ya. Wis ana gak mancing. Aduh, maaf. Aduh. PDP obatnya kentok ini, Pi. Ya wis primen paman. Jamu benok jarega. Waduh. Ana pengennya jamu. Obatnya lakak sama jamu baik. Oh. Jamu nyonya menir. Mau nyonya menir mau bakal nyonya mah pernah dinyonyok. Lah, oh, cap jenggot. Mau bokatan ketelak. Ya wis, ana cap becak. Nabrak sirah. Aduh, jamu cap becak kakan aruk. Jamu cap becak. Ya kalau kamu ngulih sirah becane. Oh, angel karena saya dewek itu kan becak tersinggung. Oh, tampak lain sih. Ya wis, bakal mau cap becak yang namanya akar lawang. Anak akar lawang. Anak jamu akar lawang. Ayang apa? Nanging akar langka kari lawangnya bayang. Jel kamu sirah. Iya jel pening dewek. Masa kita kan ngelag lawang. Ayah insya Allah ngelag lawang mah. Manda malang-malang. Jor temen. Jamu apa sih paman? Jamu anu kanok sing anget kah? Tolak angin sing anget mah. Ya duduk driving kena tolak angin mah. Ya. Apa? Sing anget kan lo? Sing anget? Mm-mm. Anak. Wangwa. Wang, ilmu mencira. Ya iya, jamu cari sing anget. Bocah beli ngetrik kuno. Ngetrik priwen. Sing kaya ngapa ija paman? Sing wadai putih kan nok. Tolong gambarnya. Ana gambar luwak kan nok. Foto. Oh, bungkus putih. Ana gambarnya luwak pojok. Gambar luwak. Wah. Iya kan nak kopi kan. Nah, arane wet kopi kan nok. Wet kopi. Wet jamu je. Iya tu jamu arane wet kopi. Eh kita kari jamu pun barong belas. Lah iya tu jamu. Tenang, aja watir neng kene memboral pun maning jaluk kopi luak. Tak aku gak gede maning gak aja watir paman. Anu banyu panas yang untuk kaya. Yalah, eh bakal kah banyu panas ya mana marane diesel. Wis tenang beli burung. Kok gagah anak beli burung? Pasti ya, Nok. Pasti.
Sakin kula pengen takon, priwin kambare Kanjeng Rama? Lah, mekenen ngenok. Mulane paman ki dilawani lara-lara, sikil tingklang-tingklung tekaning panggonane no kayu ki. Maksude mah paman ki garap laporan. Garap aweweru tentang kejadiane ramane no kayu. Benar. Nalikane paman ngiring-ngiring mayit. Mayit lho. Nek sira. Ya sapi aki yo terlat yo. Ngiring-ngiring bapane sampean. Iya. Lagi ngiring-ngiring ramane no kayu Gusti adik. Kene ketek. Ndak kalah ini ya. Yongan adi ke terlat maning. Adi Wijaya. Ya sirane meneng orang. Sampe ada pegut-pegut. Ini meneng-meneng. Yuk. Gusti kien Adi Wijaya kan. Oh. Bebantu karo sedulurnya ki gede gamel. Merangi wong Cirebon. Oh. Paman kena terlibat perang ini. Perang ini. Karo Pinangeran. Mulanya kejadiannya pada pengap pada sing. Wah. Pada Pating Seratil. No, paman ngadepi para pinangeran kenok walahan. Sawise paman mundur, majune ramane no kayu. Gusti Adi Wijaya ki. Benar. Waduh, barang majune ramane no kayu ki, pinangeran bilang kasih mampu. Laka, laka, laka. Langka sing wani ngadepi ramane no kayu. Laka, laka. Bener-bener Ki Adi Wijaya ki wong sakti melawat dunia. Aduh, salah. Masya wong sakti melawat dunia mah. Eh sing Dijaya kah? Ya bagi Dijaya ke duduk melawat dunia. Bakal wong sakti ku mandraguna. Hah? Mandraguna. Ah iya. Bener-bener wong sakti mang Daryana. Aduh, Daryana nelah kebalik. Sila sih kan emang. Mandraguna, duduk be Daryana. Duh angel temen sih. Mandraguna. Iya. Siapa eh? Wiguna. Oh, Wiguna maning ya. Mandraguna. Ya mentor kacak sitik sih. Bisa kacak sitik kapan nih nunggang becak kurang sewu ben ledak. Ya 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 beli beli beli. Sampai nge Wiguna cie. Mandraguna. Taktika. Mandraguna. Ya. Loh. Para pinangeran kena langka sing mampu. Langka. Bubar ketawuran. Bubar. Sing maju ya tatu gigire. Sing mundur ya tatu gigire. Ngomong salah baik. Sing maju kudu ditatu gigire. Pribahasa. Ya pakai pribahasa kecil benar eh. Sing maju tatu dadane. Sing mundur ke. Gigir, gigir. Ya gigir, gigir aja jongkeng. Ah ya saking metu dewek be. Masa gigir ngendeng gak kena kien. Ah yo kan sakingan anak bokong ini kan. Pakai gigir mah ko. Oh eh. Iya. Ah. Kan dengan kita ngomong. Lah maju. Iya. Sing maju tatu dada. Iya dada. Sing mundur tatu bokonge. Nah. No wis ngono nok. Pinangeran sepeda bubar kalu ramane nok ayo kesumbar-sumbar. Ayo. Wong Cirebon gak sapa maning sing bakal maju. Sapa maning? Ki Senopatine wong Malaka. Lebak pesawaan. Nah. Ngo. Aja maning bangsa pinangeran aja maning para elang. Elang. Taruh. Taruh. Sing lanang, sing wadon, sing prawan, sing randa. Kon pada mah. Prawan randani ndak temen aja digawa maning. Ih, taruh lah sing sing tua, sing enom, sing gede, sing cilik. Digawa. Oh, cilik mah masih sepet. Aduh, cilik sepet apa nih maning? Bokat kurang penasaran ke aja. Adi Wijaya. Borong lagi mukul ngonok beladu. Beladu, sepecah ngete. Sepecah beladu. Ih maksudnya mana bocah wadon? Iya anak bocah wadon. Iya anak bocah wadon. Siapa becak ngetem? Yohan kelingan sampean si ngetem. Bocah wadon genok tokok kepa kepo tem. Kopat kapet, kopat kapet, kopat. Yalah, daslam. Cetol kloyong becoro. Sira naman yung kumpat kapet. Ya kana, bocah wadon ma. Iya dana buntu te. Ya kana, kana. Kepat kepot. Iya kepat kepot. Barang gendong-gendong ceting. Gendong-gendong. Barang jaramanan no kayu ku setop. Sekop. Hah? Setop. Iku kelingan tukang sekop. Iya iku tukang sekop. Dari. Bongo. Biriti. Lah langka biriti ya kan. Berhenti kono. Mantek ya berhenti. Ayo yo. Ayo yo. Biranti. Langka biranti ya gak lagi ning arep. Mangke kapan? Wingi nane wewara karo gue. Nang apa beli waran ning kita? Mong wewara karo tukang beca mau kok selara. Setan. Yo dudu biranti. Bermanduk. Ya berhenti. Duh. Ih, gimana? Iya. Siapa ae? Bermandung. Aduh.
Wisa dasar mana gue lah. Saking kagetnya botol wadon mantuk buswaya-waya. Gusret. Shot. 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 Weh. Lagi apa sih? Gusret. Gusret. Jare. Iya botol wadon ngemantuk. Iya gusret. Pernah kaget inuk sampai. Wah. Cungkol. Cungkol katubuah. Pak jelengkong. Jelengkong. Belaratan semangka. Loh. Kesandung nih ngoyot. Iya belaratan yang syuti. Wah, sawi semkonon kita koni botol wadon silak ije botol wadon siapa? Botol sindi, poligar penti. Nah, wani-wani mancing ning kuburan. Kuburan. Ya iya wani-wani ning medan perang. Medan perang. Iya. Ning kuburan gar pendem silak. Orang baik kok. Barang botol wadon ngomong ekung. Bakak kula maje arane kiratem. Aduh, hey, sampai ku priwe cita kang ratem-ratem ku. Bocah wadon. Dudu ratem karena bakak ratem ambok tua deriang. Ah, iya toh. Ya iya. Dudu ratem arane kawarsem. Oh, ari ratem. Ari ratem ambok tua deriang. Ratem wis ngarani, rai ku rai, temi ku tembelek, dadi raine katembelek. Rai nira. Iya dudu ratem karena warsem. Oh iya iya. Iya siapa? Arane Kuje Wardem. Ada biar wara warsem warsem warsem. Apa? Warso. De? Arane warisem. Aduh, ini balik. Hei, kang, kakak kena tutur adem. Arane kau warsem. Siapa? Warsem. Aduh, maning si kaduan kurung sing parek borboro. Ah, sing kaduan mah jelas. Jelas, wong ini becane ku putih. Becane ku putih mang caming. Iya, kalau udah belak lain ini. Orang baik kati, kurang jelas baik maning. Oh, arane ku warsem. Nah. Bocan diji, bocakan ini baik. Oh, benar. Bocan diji kurung kidul. Garpen di. Garpe kumbah. Nah, bebaso. Kumbah. Ya bebasu ke kumbah ku pada beore siji duh maning. Ya kali ke kumbah. Ya wis ada. Loh. Barang kulingin ya sirak teh. Masih perawan apa wis randa apakah duwe laki? Nah, iya. Aduh je Gusti kula mah masih perawan. Oh, perawan. Jare bocah wadon. Bocah wadon ku ngomongnya ku konon. Weru beli artinya perawan. Ya weru wong perawan iku bocah wadon sing duwe laki. Ya cocok. Cara wong Inggris ya bakal ngarani perawan ku pra iku durung, wan iku siji, jadi durung weru barang siji. Barang apa? Ya barang, barang. Ya barang, barang apa? Perawan. Pra iku durung, wan iku siji. Iya. Durung weru barang siji. Ya iya barang apa? Ya barang. Ya barang, barang apa? Eh kok kok kok. Oh kita beli barang beli apa? Oh gagang pacul. Ya ini maning. Sowak ni. Ya, ngono dewek duwe barang ni. Jekin mau duduk barang. Apa rane? Sakri. Deh, sakri ku apa kono? Barang apa biasa kaya kering. Aduh, ya pada pek karo jimat rane. Apa jimat? Barang siji sering jengat. Nggak sirah. Aduh. Barang pokono nok. Tadi bener sirah ku jam masih perawan. Bakal sirah masih perawan aja kuli bebasu maning. Aja. Aja kuli kekumpa maning. Lamun sirah gelem. Nah. Pengen seneng. Nah. Kawin ning kita. Oh. Hah? Ayah. Rama ngajak kawin ning bocah wadon. Iya, jare Rama nang kawin. Berarti kula arep dikulonaken, Paman. Wis, aja nangis, aja nangis. Wis. Madran kan nok wong kualonan ku beli senok dhewe. Pirang-pirang, nok. Eh, termasuk bocah kidek ki. Bapane mati mbok wis laki maning. Ya, maning. Ulu gak kita berkeluarga karo walonan. Wis walonan. Ora baik kok. Padaan ya, Jo. Iya, padaan ya. Dan enggak aja ngenes. Jadi terus priwen, Paman. Loh, no, wis mau konon ngok. Wis. Madu janji, ora. Uget-uget. Ngomong-ngomong-ngomong. Ikuk-ikuk-ikuk. Manu jagusti kulam aja nampi raos. Aduh, wis aja raos-raosan maning. Aduh, langka raosnya dah. Aja. Kalau ngundangnya aja, gusti maning. Aja. Ngundangnya AA. AA. Tolik kita aja ngundangnya II. II. Antren mengguri je. Kenapa? Sek. Ya iya orang kana. Warung suwono nong bocah wadon ki. Ngomong. Ngomong apa? A. Ya. Gula keje penasaran jeneng AA ki. Benar. Dijaya temen sakti temen. Kun kuje senajan wong sakti gak pasti dia anak lemahane.
kelemahan sampean ku japa. Nah. Waduh nok jo. Ngomong takun ku jajam merono-merono. Aja. Pun ku jera Asia. RAS. Ah. Rahasia. Iya pada bae rahasia RAS ku pada bae siji. Apa iya kan? Ya iya pada. Iya. Kun ku je ARS. Aduh, ARS ARS priwe ci. RAS. Ya re, wis penting mana air anak S. Oh kanat. Ya wis. Wis lemah. Ya wis rap. Oh. Ya tapi kan kita kan calon sinandingane sampean. Heeh. Hari wong kekeluarga niku yo wajib saling melindungi. Ya iya. Kali kita weru juk. Lebane sampean mah mbok menawana wong liyan. Sing pembrik lawan patine sampean, kula kan bisa lindungi. Gitu. Ngomong kumpulan kok coba tone. Terus samane? Loh, barang wis mekonon kuno. Ramane nu kayu kuwi. Bakal sira pengen weru kelemahane Adwijaya, srok bacoken dase mangsa butula. Mangsa butula. Tumblesen wetenge mangsa ndasa. Masih ya diulak-walik mah. Ih, tumblesen wetenge ya mangsa mobrola. Iya. Tumblesen wetenge mangsa kedasa. Aduh. Paco kendase mangsa mobrola. Astana kaya. Baka kelemah aneh Adwijaya. Ketoken jempol sikile. Oh. Aja maning karo kanden sing gede. Nah. Senajan karo krikil sing cilik pasti lumpuh beli burung. Benar. Rama terbuka paman. Waduh, buka kabeh no. Buka kabeh, buka kabeh. Lah kasih kelambian, buka kabeh. Apa ini sudah? Ya iya ngomongnya beli. Sudah kasih kelambian. Ya iya artinya kebuka kabeh. Maksudnya mah terbuka. Ya iya maksudnya begono. Terus apa sih yang terjadi karo Rama paman? Sawi si Rama nuk kayu ngomong konon bocah wadon mau kanok bari gerayang-gerayang. Gerayang-gerayang. Maaf ya. Aa bari tangane gerayang-gerayang. Gerayang-gerayang semangka. Semangka. Dijamu. Raine sira. Dijamu. Jamu ne. Maksude mamkenen. Heeh. Boka kita mah gerayang ing gerayang. Pakaian singgap dibasuh. Heeh. Kali-kali ku nokol ya ku gandeng gede. Gede. Lengere ramane nu kayu, cempol sikile digandeng. Bradak. Ih. Masa ting. Digade-gade. Bledok. Bledak. Oh, wis mukon ngono. Warung digatok jempol sikile terus toba. Toma. Eh. Eh, ku tomat. Tomat makan gong, jajali sih. Ya iya tomat. Tobat, obat. Kok jlengkong. Jlengkong. Kacubur. Apa nek kacubur? Beca nang gebur. Adwijaya. Ramana nu kayu ki pingsan. Pingsan. Barang Ramana nu kayu wis pingsan ki. Heh. Bocah watur ki ngomongne mekanen. Jadi Wijaya semua ngomong baik. Heeh. Dasar belek mata pedang. Nah, bener. Mata melek ora beca. Ora beca. Ora waspada, maksudnya mah ora waspada. Meneng sia niku. Aduh, direwangi. Dasar melek mata beca. Aduh. Yo kita nang mari beca sampai ada beca mani. Sampai meluan nang. Ora ya. Baik ah. Bakasira durung buruke, sapa sabenere. Iya. Bakak kita kita duwar sem. Duduk. Baka kita laki ni warsem. Lala. Eh, jare ora duwe laki. Eh. Bocah wadone kadadi lanang. Ya dudu laki ni warsem. Napa kana? Baka kita sejatine Pangeran Dharma ku koton. Iya, baka kita sejatine Mang Darman. Aduh, Darman manyuling ka. Pangeran Dharma dudu be Darman. Dharma. Iya. Pangeran Dharma. Nah. Senopati galagane wong Cirebon. Heeh. Boko turung kenal ki. Bupati sing Dremayu. Dremajeng. Loh, I Dremayu. Iya, bakal ngarani Dremayu ku. Dremajeng besi kene ku. Ai Dremayu ku. Iya, Dremayu ku Dremajeng. Lamun wong ayu. Wong ayu wong ajeng. Lamun nek ayu. Kajeng. Lamun yuyu. Ya miri. Setan. Aduh, tasih manya. Ah. Boko tiar. Ya iya. Baru ngelolos keris Pangeran Dharma itu keris
Bagus lo mesti lolos. Lolos. Ramane lo kayu waya ditumblos. Plas. Plas. Hilang. Hilang. Rama hilang. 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 Tenang Pangeran Dharma. Tenang Pangeran Dharma. Kurang ajar Pangeran Dharma, Paman. Kurang ajar. Izinkan Isun singar balas dendam, Paman. Isun harus balas dendam kelawan Pangeran Dharma, Paman. Oh, sabar, sabar aja. Sabar, sabar. Ajak raja untuk bokat olah rempung. Nah, lawan uang menang. Apa? Iya. Kalau menang beli keduman. Menang memang sekeduman. Ya, iya, wis bake. Rebut gue sering beli keduman. Iya, bener, Mik. Maksudnya mah aja keburu nafsu. Aja. Nafsu itu kembangnya tiwas. Nah. Oh, sebab ngadepi Pangeran Dharma kuno beli sembarangan. Beli. Pangeran Dharma kuwong Wijaya. Oh, maksudnya sampean? Ramane no kayu bae kewalahan. Wala. Bahkan no kayu pengen bar dendam karo Pangeran Dharma. Kita kudu nganggo taktik. Nganggone kita. Taktik. Kita. Taktik. Taktik. Tiktak tuh. Nolak pesetan. Taktik. Gak mabuk baik ah. Taktik sing kaya ngapa Paman? Maksudnya mekenen Pangeran Dharma kan wong lanang. Bakal wong lanang iku kelemahannya kenang wong wadon. Oh. Benar. Oh, sing penting wong kayune sing pandeng rayu. Wah. Ora bisa ngrayu mau Paman. Waduh, semene wis gedene bisa ngrayu wong lanang. Iya. Pandir gede ga wong apa ning jero mama si cilik. Minggir, minggir, telak. Gar apa sih laki? Ya cari gede wong e bae ning jero masih cilik. Kita kan rasa penasaran pengen deleng beli. Oh, bodo goblok. Goblok priwe maning sampeane? Maksude mah cilik soten pikirane. Oh, gitu toh. Ya iya toh. Kok tahu? Ya tahu ah. Udah tahu kok nanya. Ah, sira sing takon, Jen. Ya tasi man sendal semono atau se koplok. Ari wong rayu wong lanang manuk gampang. Sing penting manuk kayune ki. Heh. Sing manja sing aleman. Ya. Kali nok kayu ki pura-pura demen ketemu karo Pangeran Dharma kenok rengka-rengko leka-leko rangkul rengkal. Aduh Kang Mas ganteng temen konon. Aduh Kang Mas sampai kena bamber kecet be temen Mas. Mana berkecet? Iku nah berkecet. Aduh rai tairu sia ki. Tapi nok kayu ki lamun demen gak demen-demenan bae ya. Nah bener. Amun cinta? Ya cinta-cintaan. Cintaan. Lamun kawin? Ya kawin-kawinan. Bener. Lamun jadi laki? Laki-laki. Hop. Bakal jadi laki ya laki bodohan masa arpan laki-laki. Iya. Eh. Bokat laki. Hah? Ayo, ayo. Ya jadi laki gak bodohan bae. Nah, laki bodohan. Iya, Paman. Bila perlu manok bari ditembangi. Ko? Sing diundang ke siapa? Biasa. Ya, Bapak tuan rumah. Bapak Dastam. Bapak Dastam. Sing nekani jamu ya, Pak. Bapak Das, Bapak Das. Karo Ibu Racem. Ya, Ibu Racem. Racem, ya Racem. Hah? Racem. Iya. Racem. Khusus kanggo Bapak Racem karo Ibu Dastam. Ih, Bapak Dastam. Ai. Eh, siram maaf. Eh, Bapak Dira ya Dastam. Kin minta lagu op aboting anak. Oh. Salam buat Kang Daski yang ada di Batam. Kang Daski ada temen ya. Mama Apit sing nembange Kang Jone. Oh, pakai cetitik. Cak, bisa belinjak. Ya, ya bokat cetitik mah bisa. Serak. Lagu apa kenal? Aboting anak. Iya, Cak Priwen. Nah, di meter PP ya. Ya. Bisa kan itu eh. Lamon ora abot ninge becak. Ora. Sira sing bengi. Ora dipedal, goblok. Kiyen kangge Mamah Apit lagune Jodoh Gantung bae khusus kangge Bapak Tuan Rumah, Bapak Dastam sareng Ibu Racem, Mama Jua sareng Mamah Apit. Ibu Racem, Bapak Dastam. Mama Ida sing paling sayang. Mama Apit. Mimi Apit sing paling sayang. Ekor khusus. Bapak Jen. Kanggung Mimi Dewi. Mimi Dewi, Mimi Suti. Iya. Anak Kang Daski yang ada di Batam. Mimi Dewi, Mimi Dewi. Apit. Hey. Sabar. Mama Nabi, batin kesih.
ini ya Suci. Mama api majikan nom sing paling sering. Hei Bu Racem. Racem, racem, racem. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, kasih macam, agar baju kawin meter katung katung ibu asih mama api ya Dewi, minya Dewi. Bapak Hendrik. Matur kesuwun Bapak Racem. Ibu dah. Racem maning. Tuan rumah kah? Ibu Racem. Iya. Bapak Dastam. Ibu Dastam. Anu Bapak Dastam. Duh, Ibu Racem. Mama. Racem Racem. Kadang kerayu beli pengeras. Oh pasti nok. Pasti. Aja melang. Bokat penasaran kotak bekali ajian penjalin sukma. Oh. Supaya Pangeran Dharma kita tertarik. Tarik. Kin Pangeran Dharma ni anak ingin dipang. Lah masih di mana nok? Masih di Medan. Aduh waduh temen. Aduh Medan Soten Medan perang. Iya. Disangka Medan Lampung. Ah minggir minggir minggir. Minggir. Anak bocah liwat minggir. Gak nabrak sirah. Maksudnya mana bocah liwat? Arepan liwat bocah.
dewe di si darmane ku. Nah, kurang ajar sih. Lagi apa sih? Murati darma banget masih aneh kene. Eh, pangeran darmane ku aduh. Oh, aduh kana. Ning sabrang kana ning kana. Sabrang kana ning kana. Wah, berarti ning Israel. Iya, tapi ngebom sira. Ayo, jare. Nah, wong sakti. Loro. Dinakin liar pan mampu. Iya ta. Mendem ning sejero nang lemah. Waduh, hebat. Aduh, ada lagu anyar. Kurang ajar pangeran Dharma. Sapa sih bakal kandang lan tumandang? Isun bakal mendem ning sejero nang bumi. Iya. Oh. Bener anu nang mendem bener. Lu ngasoten ke nenek kok tekang jero mendem. Loh. Insyaallah kok kama. Bocah bisa mendem tanpa lem. Mendisi malasan bung anak wong sakti. Apa kune mono-mono ku? Mendem rono iku. Goblok. Beli mono mendem ya beli mono mana iku kok. Mendi. Iku mana kakak? Kepat kepot kanen jok sing dhuwur. Sing weru jek. Wong nang jok sing dhuwur panggung. Kita mau weru pak. Plus. Plus sote ke kana ban kempes. Mantap. Hah. Ger. Ngok kayu kali wedi pangkat ngemoni pangeran Dharma mendem ning sejroning lemah. Nah, cak priwen sampeane? Sekin kita garap ngilang bareng gawa kopi. Aduh, ora kurang akal caming. Ori ana kopi garap ilang. Rang apa? Usah maneh, Man. Ngilang-ngilang priwen ketangguan mangsa burung sing gawa caming mah. Eh, wong sakti. Aduh, wong sakti. Yo kayu bae bisa mendem. Aduh, ya iya anu nek percaya wong sakti sampean mah. Wong sakti soteng, wong iblesak beli gelem mati. Silah. Kita negar hilang bareng. Aduh. Bisa pesicir. Bisa jang hilang maning. Iya. Bang sampai hilang reng, batu resa apa? Iya. Ya. Ah. Di belakang ini ketemu angin dah sini. Ya usah yuk barengan belah. Ya, jabrak mimi uun belas. Ayo. Ah. Makat. Nah. Kurang lali mamanya jual, papanya jual.